Aja ngantuk wae to. Ah wong kepenak ngliku ngrungokke iki mah. Kepenakan lah ya kene iki. Kumpulan sing nges dhewe. Kumpulan apa to? Sripah. Wong cetha nggon gamelan kok kumpulan apa? Jenenge iki nak ana to, sekabeh kumpulan iki ana jenenge kok njuk sripah. Apa jenenge? Nek kowe ngerti apa? Ala. Jenenge iki condong raos. Lah iya, aku arep muni ngono ndak madani, ya kan. Ayo kuwi condong raos kuwi, mula wonge deloken rak nom-nom ya ra. Nom-nom kuwi malah nek mbiyen nek nabuh malah rapat tek kempling jane. Ayo ming ayo dong iki malah mentes sing tuwa-tuwa kuwi ning mesti nggawa kacu. Wong tuwa kok nggo kacu ki njuk kepiye to? Jagake nek ana sik dibuntel. Nek sing nom-nom kuwi le do melu kabeh ki ya medeni to. Sok napa niki malih? Nek dikandani wis suwe saiki ora nggo ngerti ya ngadang. Lah nom-nom kuwi gedhekane ngono. Ya ra mulo gumyak tabuhane rampak sindene sinden ki ngerti? Ora. Maranggono. Maranggono ki apa? Sinden. Wah. Sinden ki ya apa? Wong ora ngerti kok. Lho sinden ki cedhak tape di. Lah wong sinden kok ya apa meneh? Mula aku ki nek saka ngomah bareng kowe ki sin tenan ki jane. Ah sing dong rurui ndak pundi Mas kalian Kang Putra? Lah kowe ki ya kecendeken banget. Mbok pun kan ngadeg mawon darani lemu mlaku ki jengkeng coba. Ya ora ana nak ndek sikil kok jengkeng. Wong ki ngengetke ki kok kaya nang lemah banget. Aning ya wong ki ora anuk saiki ki. Ora mergo ala lan dedek kurang ki ya ora apa-apa. Sing dadi kepinterane. Ngene timbangane kowe kuwi nang kampungan pamit sindan mengjak semuan terus iya tak? Sekarang sinau ya sinau, ini rakyat dipeduk nyak ming bonceng kepit dan kaya mulai gegermu pilur-pilur kaya kaya betiba tak? Sekarang aku rana sing barengi yuk bonceng gerobak ya lah rak saru apa no sinden kok gerobak? Aku sing kurang berhargaan kurang berat kurang berhargaan lan orang di rombongan ki ya ngono kuwi waranggono ki elek-eleke petuk sedan pepete Honda apa Yamaha kuwi mesti bonceng kepit mongko nek bar rampung nyindeni ya yen nengke wae apa ana sinden sewengi kok mulai menggor lemper. Lah wong sing marahi nak ya kowe ta, kowe lemu weling ya ndrindil. Nek aku arep mangkat latihan kowe engko nek ana suguhane lemper aku gawakno lho. Aku rak ya mung kowe minggu aksi kok. Kesiki gawake ya kena ora kena konjon mempeng. Jo ah sino. Ning nak ya kowe gelem ta? Kene iki ya komplit ta. Ah nek kowe arep serajar nang kene iki. Ajar apa? Ajar sinden sing tenan, dipimpin tenan karo ketuane rombongan iki. Ketuane wis kenal apa kowe? Wis anggere kowe ngangetke aku ya wis padha kuwi. Iki ya ana ta ketuane? Ana ning aku ra wani nyruwe. Ngono. Agek mriyang. Mriyang ya apa? Agek semlenget ngono bocah. Lara ta? Nah, kuwi mung ora lara mung kesenengan. Kesenengan. Kesenengan le dijeksa-jeksi kuwi ngono. Jeksi? Heeh, delet-delet jus. Angre rada anget sih jus. Yo. Tau mbiyen kesusu le mriksake kleru e. Karo doktere dabani ampun anu nggih dar suket sing nem. Sebule mresake kleru nang dokter kewan.
saking kesusune ya ora pancenan kesusu bingung flak panas mbuh piye kae ngono. Panjang kae kancaku Sinara Wedi sakjeke kok. Ana padha kowe iki nak ya lemu ta Pakne. Aku isih sontek. Lho lah kuwi pancen karmane. Karmane dadi panganan apa-apa kowe wis jeli ngono ketae. Jadi saya ini darahnya ya ming suntik tenang kayak kita kalau kayak ngonang ada radi jus di nawe tenang jus ya so kowe ya tak jus ya anek loro rasa ngejus aja kowe aku ya siapa ngasih ngopeni ya aku diundang ke tukang jus karo loro kok mengurusan jus ora iki wis piye karmo nang kene kotak tembuke. Ah, iya. Wah, ning aku isine. Oh, angere tutupi raine iki nang kene iki ngene. Heeh. Angere wis kowe awor nang kene iki wis kajen keringan. Aku. Wira suarane wis nom-nom. Bagus. Ning rata udut. Nah. Rata udut wong ra duwe. Aku. Ada ora tau utut ta wira suara lho jaga kesehatan gulu ngono mulak kowe iki aja mlecis ning so aku nek dari sinden nek linggo rak ning sandinge wira suara mesti kan? Mesti ya tak jajar sik ngendang wong kowe karo kendang kowe kalah dhuwur e ning kowe rak ra mangkel ta nek aku jajar para wira suara ra ya ming atine iki rada sengkring titik ngono. Sampe iki. Lho aku ki ora kok jenenge betarepke lan sujanan ki ora ngono. Lek semelang nek diarani anu apa kuwi? Ya kuwi diarani kethuk apa-apa kuwi ki kecendhien tenan kok. Sing dadi ki nek ora dedeke to, sinden ki nek ya suarane to kuwi kok. Ya wis engko tak kandhake, jare. Neng lireh-lireh wae. Lireh. Arep piye? Ya. Nah, saiki kowe arep sinau apa? Tak jaluke tindingan. Tinding ya? Heeh. Nah, ya. Nek pisanan kuwi sinden kuwi jenggleng iso apa kowe? Lah, jenggleng. Jenggleng ki piye? Ya kaya adate kae. Gendinge apa? Pangkur. Pangkur. Pangkur kuwi kowe ngerti warna pira? Pangkur. Oke. Nah, pira? Pangkur kuwi warna-warna. Lah yo kae iki ana cacahe apa yo pangkur kok stenggok. Oke, Pak Ne. Pangkur kuwi warna-warna, Bu. Lah to. Ayo iki pangkur apa kowe mau? Ndak amu kuwi. Pangkur jenggleng. Jenggleng. Ya to kuwi ana lho. Pangkur Banyumas. Ya ana. Iya. Iya. Pangkur Semarang. Ya ana. Semarangan. Ya ana. Ana. Loh, komplit. Pangkur apa iki? Kasmaran. Rambangan. Oh, Rambangan. Wah, mimah aku. Pangkur ora seneng kowe. Kok ora seneng? Nek klelep sisan wis malah anu. Pangkur Rambangan. Rambangan ya apik iki. Heeh. Kok njuk nek klelep ki apa njuk le pangkur nang njero banyu. Kuwi semono kae kuwi. Iya, akeh werna-werna Pak Nek lho. Heeh. Lanjut saiki sing tak senengi pangkur apa kuwi? Jare jenggleng. Heeh, coba kang. Aku durung tau krungu nek pangkur jenggleng ki tabuhane piye nek aku durung tau krungu. Ayo, kan ta. Jiro cimalu mamon nem maroro rebabane oe oe ngono wis yo le nyuwara piye kuwi nek kok ngono weruhku kae ora nyuwara nek terus ngusungi wong nyuwara lah yo wis ngusungi ta wis gak muni coba wis sing ngamur ora karuang ngono oke iki saiki jenggleng apalane apa manut ana ta gak isane ya sak elingmu ningkar iya ning bentuke waranggana ki ora apik ki diapik-apike ngene lho
Tapi lambene iki dimbrana mbranake. Ana engko ya lambeku tekan ngendi-endi. Lho engko aku sing ngadang jaba kono. Lah wong meng sadhek. Lah ya meng saudheke kono ki tegese dencas-encasake ki men ketok seni ngene lho, seni. Kowe aku engko klenger. Lah nggawa obat aku. Angger iki royer-yer-yer ajut madang. Wes ku ndak tintingane kare. Mingkar. Mingkar nga. Ka mengok tabuhane apa ngono? Lho jeneng sewiji iki kono kuwi. Oh. Dadi jenggleng iki sarontok. Ming kendang. Oh. Apa jenggleng nganggo rebab nah ya rebabe coklat akalmu. Oh, ora kena ya. Heeh, ning kuwi nabu jenggleng iki nek sing nabu ora pegawe pabrik wesi wis. Ora kuat. Ora iso mak piyeng ngono ya. Nek ya tau. Jenggleng nganggo black kowe kena. Kok jenggleng kok nganggo black kowe? Jenggleng iki waton rame. Wis ta aja omong wae kelangan ngeng. Ya. Oh oh. Cici roti. Timbangane ndelok sekaten. Apa kaya sekaten? Lho, jleng. Kendange pilihke sik gedhe lho. Oh, ta. Aja kowe ora pilih kae. Ora pilih sik gedhe kuwi. Terima kendang cilik-cilik kuwi. Kanja kendang kok cilik-cilik iki nggih. Kanu kuwi ketipung ta? Nah, iki ketipung. Oh, kuwi kendang. Nah, sing gedhe jleng ngono. Heeh. Wis, ha. Ciro cipat. Yuk. Yuk. Yes. Sinawang ras. Minir kuwi jenenge. Minir. Kowe mau minir ta ya? Sinawong resmining kita. Nah, kowe kemen kemunggahan kuwi kok njur. Ya bener waton jeplak kowe. Terus. Wis iki pisan kas dadi kowe dadi kuwi barang ngono kuwi. So kowe dadi girang ya. Ah mesti aku kuwi warung tok kon wis girangi. Wah aku tau girangi bal-balan. Waduh. Mana girangi kok bal-balan iki ya wingi kuwi. Nggowo bal kok aku. Elo ya elo la lo la yo la le. Wah dadi bal-balan. Bal-balan dadi girangi ya. Aku ya cekap wis girang tak iki mau terus kena. Wah, sesuk engko tak tukokke klambi. Klambi apa? Wah, klambi jagung. Ngandel ora, kok ya aku kok dinggoni klobet. Wis terus engko ndak selak. Anu apa? Ngengi wandane. Anu wando ki apa? Anu kelangan. Kok ya nganti ngerti-ngerti ya kae lho. Kelangan titi polo. Waduh. Kok titi kok polo? Lah ya titi ku rewel banget mulo ya dipolong mesti nakok-nakoke kowe iki. Wis terus. Nenanina. Ciro cilu. Nenin reng kok tanpa bener ta ya? Njak ra iso e. Kok ana radioso kok wis.
Terus jeng? Sinopa, sinopa. Kok meneng ya? Loh, kok main pisan-pisan ya Pak? Sebab dindek iki ngangetke rupamu ki. Kak kowe kak njeng ngrupak-ngrupak. Ora, rada do gumun. Piye? Nek dimatke sak teleraman ki manis. Heeh. Nek dimatke kok klawu. Ngono ta? Wis gak dindekke. Klawu ya ben. Ane wong bojone srundeng wis sing wedok klawu ya ora apa-apa. Iya padha kena nggo lawu. Terus nak, terus nak. Sudah tak tukake cemara. Waduh. Rong wit. Cemara karo wit ki njo nggo ngebruki kowe. Cemara godhong. Terus nak. Wah, kedanan aku karo suaramu. Ora ngerti nek kaya kene kadek dayane. Ayo. Ngrungokke swaramu ki semarem. Wis. Dadi iki nek mungguh ditanggap nang pabrik wis kuat iki. Heeh. Kok nang pabrik? Heeh, sok nek cembeng ki ora ditundangke mara. Lho, wong ora diundang kok mara. Lah sing jenenge ledek ngeyel ki. Lho. Kok ledek kok ngeyel lho. Lah ora ditanggap gregeten mara. Sinden wi nang isor tebu karo ora. Sesira ndarani wong edan tak ya dibalani wong. Kowe iki romansaku nak kon ngajari kok malah kaya ngono lho. Wis iki awake dhewe. Lerem sike neruske gendingan sing kari iki nggo penutup. Iya ta? Wah, aku manut. Ning kowe kuwi aja tok spelekke lho melu kumpulan wis tak cathetke dadi keluarga kene. Oh, aku wis tok cathetke to. Rong dina pisan ngekeki yuran. Yuran? Yuran ki apa to? Urunan ku to. Oh. Wis tak nei. Wis. Rungokno gendeng sing akan dateng. Oh iya. Engko nek kowe ora cilaka wis to. Oh, wis ora wae. Oh, nek ora seneng. Ora cilaka. Oh, mesti seneng e. Arek ngono. Apik. Rungokno warang gunane kena tak conto. Ngono dadi iso nek ora awar kene dhewe kuwi wis mentes. Oh iya. Yeah. Meneng. Raden Harya Werkudara. Iki Mbah Nyumas. Nyata lomo. Mbah Nyumas ngerti ra? Satria Jodipati. Ora patak ya. Iki kok ya kudu sinau iki. Satria. Ora gelem ngrungokke tak antem. Prakasa kekku luhur. Ki umure sing sinden ki akeh kono. Eh? Akeh tuwa kono karo kowe. Apik ya. Swidak. Kodekmu simper jajah.
disok kowe kudu sinau. Cuk diganti kata-katane. Anjuk Guntur iki gantine apa? Guna. Ya. Dasar satria prawira. Prawira kidule dhewe. Dadi prawira kidule dhewe kae diapa. Eling kula eling gunungane iso girang kaya kowe mau. Alah wong kena wis seni kok dadak tok takon kene. Piye ta kowe mau le nyenggak kowe mau. Ya ya ya. Ngono. Ya ya ya. Ya ya ya. Ngono kok. Ya ya ya. Dadi kowe jiro lo. Lupat mo. Iki gak kaya ngerti-ngertian nut nyai lho. Satria ing madu kara kara loe ya wis rada wis sungko nek nang omah anu tak kandhani ya nganggo kara loe lho kuwi munggo isa ngono iki madu kara kowe arep neruske ngrungokke pangkur sepisan kas tegese iki ya kok diklompetke lho pisan kas jut wis iki wae wong sawiji kang dadi pilihananku
Ya kowe kuwi nek arep tak semiti wae nyatane bojo to ya. Ya ngapa ta? Arep kepiye-piye guys kudu mangkel aku nek karo kowe iki. Lah wong arep sinden kok kaosan ki rak ya wis cukup. Apa kenapa? Nganggo kebaya ngono, gelung iki teko ngono. Lah kancane kae ya nganggo kok ngene. Loh, lah kae rak wis nang kono ki srawunge wis becik kanca dhewe kabeh. Lah kowe iki anyar kok mudho-mudho. Ora kena ta? Ora kena. Kok nak nang kono sumuk? Lho, sumur angko nyedusungi nang sumur le uyon-uyon kuwi dadi. Lah wong kok sumuk kok njen nggo kepentingan kok njen waranggone kaosan nganggo slek. Kuwi darani kemidi. Ora kena. Darani kae lu sik gandul barang kae kemidi sirkis. Oh. Nek waranggone ki ya nganggo kebaya. Gelung teko ngono ngono. Ya ayo terno mulai saiki salin kok. Wah, lah ya kuwi wis. Lah piye? Cilakane ndek bojo waranggana kaya kono kuwi. Ya ta apa ya ayo kok mulai kok. Tukake kuwi kan. Tak pecah lah ya wis kuwi wis wis salung. Wis lereno wae le dadi sinden remuk aku suwe-suwe. Lah ya apa-apa ki madeg dhewe jenenge ki usaha bedikari. Apa ya aku kok bedikari? Ngadeg dhewe ado-ado dhewe lah ya tukake cemara sandal masan. Aku ra njedhi tak tukake sandal titik sing duwe nesu. Sekarang le tuku ning nang jagongan. Ayo kok aku kan bali dhewe. Ora wis kok ngono sik wae iki. Ajek to kancane. Heeh. Tip kok diki sik ngendang ya tetep bae sik ngender ngendan. Wingi ditak gamblani jijine. Ora. Saran kae sing cilik apa? Sing cilik kae. Apa to kae jenenge? Ora ngerti ta? Ora. Wah cilok, aku ya ora ya. Kowe iki kok aing to. Sing tak ngerteni ming ketipung. Ketipung ki sing ndi? Kendange sing cilik kae. Ketipung. Nek sing gedhe anu bem. Sing rada cilik. Kendang ki sing mujurana sing gedhe. Kae bem. Nek sing rada tanggung kae? Tanggung kae manut sik nuku dadi. Kok sik nuku wong jenenge kok. Lho pira arepe ngono. Wong kok njen trintil apa padha saka omah. Buta gamelan he. Kae yo sing digantung-gantung kae apa jenenge? Kae gamelan sing salah dhewe. Kok salah to? Kempul. Oh, kae kempul to. Kempul. Oh, kempul. Mane sing rada cilik tanggung kae ora omong wae. Apa? Anggo ndarani jangkar kowe. Apa jenenge? Siem. Siem. Oh. Jeneng ora siem to? Kok siem? Coba. Ra. Ayam basan dadi waranggana iki ya Siti. Oh, kowe wong bojone kok lali kok ya siem lho. Lah sing marake ya ngale entah jenenge Sukiyah wae ya barang dadi waranggana Sutiwati. Ya aja ya ajek wae. Ajek wae. Aku mbiyen jenengku rak perenjak to. Ning saiki ming arep tak imbui. Apa? Woro lho. Apik kowe. Dadi woro perenjak ngono. Nek kowe seneng dadi perenjak kudu sinau lho. Sinau apa? Loro to. Lho kok loro? Prenjek-prenjek-prenjer. Prenjek-prenjek-prenjek-prenjer. Prenjak kira loro to? Siji prenjek-prenjek ngono asik melenjer. Aku we. Aku perenjak lanang. Wacanu ah iki wis tekan gone iki. Wis saiki anu ya, rungokno ya. Tak nyuwun karo kanca-kanca pradonga iki. Iki kok ora mlebu ndono ta kok ming nang kene ta iki. Lho, awake dhewe wis pasta kene iki gone. Ora entuk mlebu nang ngene kancane kan. Ora, urung ke daftar seni piringan urung. Nyuwun gending pangkur semawisan
Kok dibasak? Urung tuh urung letep urung suwe rak basa to. Ya ora kena nek gending iki. Apa? Gending Semarangan, Cok. Dawah apa? Dawah. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Kowe nek dipleroki kowe klenger. Aja dipleroki. Kenging mleroki ning mboten mawi mripat. Ora mleroki. Oh, angel ta mleroki kok ora mripat iki. Nganggo apa? Ayo sak duwene monggo, Jo. Rungokno lebone. Ya. Wah, wis sinau pisan ki ragate tak okahi ora iso ajar. Waduh. Ning ajar sindane tatane nyawa. Guntingi rambutmu. Wong wedok kuwi harus guntingi rambut arep kepiye? Kudungan ta? Oh iya ya. Kudung caping. Ya ora tuku ta. Monggo njun gending Angkur Semarangan dawah jomlera. Aja dipleroki kok aja mlera. Kak ya padha ta dimengelekke kok. Mang mlera nggih kena. Engga. Mingkar mingkuring pukara. Ning Semarang. Angger wis iki kowe. Tenan, wis ora ana sing ngungkuli. Ora padha ning isa pulih pon. Tenan, kene rat babon banget. Lho, anek kakung jago to. Ora padha diplek jebarungane ne. Sinupa sinungkarta. Mereka tarata pakarati ning ilmu luhur. Nang kuping ki ngeres. Oh, kupinge ana wedine, Pak. Wis pokali kok. Aja ngisruhi sing nyuwara ta. Kang tumrap ning tanah Jawa. Piye? Lek ngedeg-degi ta ning jebul. Agama hageming ati.
sing ngarepe nek sida diundang nang kidul pabrik ki iki tak takke lho. Iki ta. Wah ning aku isin banget. Kok ndi? Aku rumangsa aku polahmu jan gedhe abikang. Kang ngono. Ngrungokke werak ya kena kok lemu wah. Lah wong seni ki ra kena ditinggal otot bayu ki obah dhewe. Aku ngangetke sing ngethok kaya mlaku udara tandane. Ngono ya. Tenan kuwi. Ya sing ngethok kaya mlaku udara. Ana bokone, ana bokone kuwi. Ora, ngerti ta? Ane rak nyambut gawe. Apa kowe iki mung ngrungokke kowe kok mbanyaki lho rak ya wis jan wis. Saplok. Saplok dadi waranggana kowe malah kemajuane ngunekke mbanyak. Awang isin ya aku. Niko kenging napa ta niko? Mbok nggih niku dicaosi PPO meniko nak aku rak ya isin banget ta. Darani ngapa-ngapa kowe? Aning wong, wah wong kok sleteng to. Seni ki anggere krungu gamelan tansaya sik ngendang Bapak Narto. Kunang ndi-ndi kuwi tak kendang nem didol kabeh. Kuwi kendang nem tabuh kabeh. Drijine ki petil dhewe-dhewe. Nah bukono lho, saking kapinterane semono kuwi. Nah kuwi sing tak jaluk. Kuwi nek luar negeri ngejazz. Ngejazz. Ngejazz kok tok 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 tok. Lah kuwi yo. Nek nek Indonesia Pak Narto. Kendang. Kuwi wis mumpuni. Mbok kendang didepi pirae nek rantek. Kentang iki lho. Tegese iki keratan ketabuh kabeh. Ngono. Tira. Komplit ketabuh ra ngono kok yo entek kowe iki. Bumenku. Tangane kuwi lho. Kok lek terampil? Terampil ora mek ngendang iki terampil. Lah ngapa? Nampani dit ya. Malah luwe terampil. Tenan, tenan kuwi anggere aku kepethuk denene iki wis Ngamarta Kresna wis. Ayo wong-wong ki nganti gumun kuwi apa nih to ya nang retuk suwe banget kae. Sikep-sikepan dul. Kuwi wong ngenteni kok wong kok suwe bakdol turu kabeh. Dadi anger petuk tuk ngono ki adu pundak padha pundak aku turu kono turu. Kono ngebiarle dagel aku ngebiarle mayang. Wale apa kowe iso mayang apa? Mayangi? Wah. Ngene. Ala bengak iki lho. Ki gandeng wis Semarangan. Apa sing atak jaluk? Ayo. Wis saiki satu meking pangkur kita nek petuk kanca-kanca iki. Iki anu enake ya pangkur meneh wae apa? Wis terus pangkur aja nganti ra pangkur lho. Kudu pangkur iki. Pangkur iki ya pepak kok dadi apa, apa iki apa? Bar iki anu. Apa? Pangkur apa? Pangkur Rambangan, Langen Wanaran Mentaram lho. Ya apik ya kene. Apik. Nyun pangkur dirambang. Wah kok pangkur kok dirambang teh bening kok. Bruwet deh. Rambangan Jawa Menaranan. Monggo.
Gayeng apa ora? Gayeng. Ki murambangan. Heeh. Dawak mentarang. Heeh. Ana mentarang ngerti? Ora. Cekokane sing blendruk iki. Mentaram kok njuk cekok. Ha iya kuwi jenenge mentarama. Ora nek ike. Apik ora? Apik. Mingkar kuring. Pak Karto, Pak Karto, Pak Kartingan. Ya. Kowe iki are nembang apa piye? Nembang ning karo turu ketok iki. Kok Pak Karto. Pak Karto lu. Ora karo karo. Ning aku sing seneng dhewe mau. Mas aja mlerak ya. Mas aja mlero. Yet wiro suarane. Ning aja nganggo kasopanan. Mas. Lah. Sing wedok mangsulen. Lah witekna kapiye? Orang nganggo witekna. Lah krungu kok witekna kapiye? Wira suarane. Aja nglanggar, aja nglanggar. Langgar apa? Piye taun ini, Mang? Ning anu kaya tanak-tanak tanya jawab ngono ta ya. Iya, ning nak urung iso ki ya ngrungokke sikik ora gek ngene. Kowe aja padha ngrungokke weling kowe. Piye? Aja mlerok. Ayo Mas, aja mlerok. Iya ta. Kowe ning ngono ta. Ya lanange muni piye? Kowe muni piye? Mlerok ya kena. Kurung ngoko ki mlerok ya kena ning aja ninggal kasopanan. Mlerok aku aja. Kowe terus ta, aja ninggal kasopanan, cek lanang. Lah piye? Ora sopan ya, Mas. Kuwi jenenge buruk. Kaya ning gelombang ya. Aku ya ora patek kira. Ning iki mau sok ngene. Nek awak dhewe mulai. Heeh. Dolah. Dolah piye? Dimasak ta? Dimasak piye? Dimasak ngene padane. Iya, aku manut kowe. Tegese sing peni sing mengandung seni. Nek nenggon persemuan ngono. Ya ini kawes ngelak, ya ini kawes ngelak. Ya kawin asil lanang to. Wong gek digodhok. Wong kok digodhok. Wong nang jagongan kok nembung. Nyemoni dadi sok dolah supaya sing digawe iki ngerti ngene ta. So, ning sok nang omah dimasak ya. Kuwi gak ngono. Ning aja ninggal titi polo. Polo wida apa? Engko kuwan mesti ngayal ngerti kae petik. Titi polo iki tetembungan apa kuwi? Anu aksarane iki cetha. Lah, anane sik lanang mau piye? Kudu nganggo kesopanan sebab ngelingi ketimuran. Ngelingi ketimuran. Ngerti timur? Ngerti timur? Ya wetak muni piye kuwi? Ya nek ngono Mas. Ya nek ngono Mas, aku wis ra arep nganggo mripat. Mripat e salahke ngono. Lah ndak mlerok terus ta kuwi? Wong delekke terus karo sing lanang. Ya ra apik ana wong ora nganggo. Mulai iki mau sok dipikir. Dolah. Wah ning aku sirik ale Mas-mas kuwi nek karo kowe. Piye ta? Ya aku nyelok kowe Mas. Ra ya nek paling wegah ra Om. Om. Om apa kang? Om Pimpa. Ngandelera. Kok njut Om Ngandelera, wong kok kandhane mesti ngayar. Iki mau. Mentaraman. Iki ana ning sing kes mbone. Heh? Iki ana sing kes. Wah, iso oke, iso pepan apa pangkur iki oke. Pisan kas apa coba? Asa iki malah anu. Apa? Pangkur pangaran mentah. Ram lho. Kuwi yo ana. Kuwi engko kakung kabeh. Ning yo ndak tanya jawab dipraktekke ah. Mula kuwi. Nyuwun entar Rahman pangkur.
Nyamleng tenan. Saiki njut apa ya? Saiki aku ya urung marem. Ket mau kok meng ngrungokke suaraning paranggono. Mm-hmm. Aku nek urung ngrungokke suaramu aku ya urung marem kok, Pak. Aku ki ora patek paham, aku ki mimpin e. Wah. Mimpin kok kon nyuara. Mimpin apa? Ning guys, coba ya apa ya? Nah. Apa sing tak pilih? Ayo jajan nak kue jenggleng kaya ngopo rak ya ngono kok hore pe ngeyo piki ngeyo jan aku nyuwara udan ya matno ya iya undang iki ra nyuwara mimpin e ya ya kena aku arep nyuwara wis kacau Gana apa, sing kendangi kendangi ibut ya. Wah aneh sing ngajari munggah medun ngono ora ana. Nora mulur nalare pate. Ngasa. Luwi iya, timbangannya uroro nang pesisir kati taku wakang siro ini nak arep ngopo iki mau pindah pada sinerah angin marota ah
non stop. Iya. Kumareng keng angkleng angkrong.